Ayo Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng niterenggon ku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kekancanan terindik sangka kadohan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Tilakae tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku koming. Sleret ireng tak sawang tambah manise. Iba bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku keki wong liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendung atiku tansaya ndadra. Tak sranani sun pikat pulute bendo. Elo kae tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku kuning. Seleret ireng tak sawang tambah manise. Iba bunga yen kelakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kegiwang liyan. Yen si podang andutut ati kepranan. Ora mendho atiku tansaya ndada. Tak sranani sun pikat puluting gendho. Rokok klobot weton gunung, bot abote rasane kesrimpet wuyung. Linalitan bisa ilang, aduh sayang, wajahmu selalu terbayang. Ning ati tansah kelingan, arep mangan rasane kaya ra doyan. Kembang randu iku pasemone, yen petruk dadi tombone. Tumlawung jroning atiku wong ayu, ngenteni rasa tresnamu. Nadyan kalingan samudra, yen wong tresna mung katon ning mata. Sewu lara sewu tresna, yen ketaman tulo panahing asmara. mangsa ketiga mabur-mabur minggah ing gegono sinawung ing sambirana warna seta nenggih kapawana kembang randu aran karo durung mudhun yen dadi kapuk atiku tansaya remuk merga suwe ora tau kepethuk kembang randu lan sura yen tresnaku tansaya ngoko kembang randu lan sapar yen kandamu arum pindha sekar kapokku enggal mudhuna tak enteni ning lawang asmara kembang randu saumpama nandang bronto yen kemaruk tresna kembang randu lan sura yen tresnaku tansaya ngrembaka kembang randu lan sapar yen gandamu arum pindha sekar kapokku enggal mudhuna tak enteni ning lawang asmara kembang randu saumpama nandang bronto yen kemaruk tresna. Yen tak pikir jane lumrah wae ewadene lah kok gorehake kanthi peperangane sing dadi mati-matine jare padha enget yen nyawang dheweke. Aku dhewe plongo dasar mikat ati rada suka ning ngangeni besok kapan gonku nandang kowe arep tak blakake. Oh, oh, oh. jane lumrah wae ewatene lah kok gorehake kanthi peperangane sing dadi mati-matine jare padha engyet yen nyawa dheweke rama itu aku dhewe mlongo dasar mikat ati rada sugan ning ngangeni besok kapan nggonku lungguh sesandingan nggonku nandang wis suwe arep tak lakake. Kok gorehake dadi kapirangane sing dadi mati-matine jare padha enyang yen nyawang dheweke rama itu aku dhewe ngono mikat ati rada sugal ning ngangeni nganti kapan kulungguh sesandingan nggonku ngandhem wis suwe arep tak blakane. Yen tak pikir jane lumrah wae ewatene lah kok gorehake kanthi peperangane sing dadi mati-matine jare padha enget yen nyawa dheweke rama itu aku dhewe mlongo dasar mikat ati rada sugal ning ngangeni besok kapan nggonku lungguh sesandingan Anggonku nandang wis suwe arep tak blakake. Reroncene sekar mleti iku lambang katresnan sejati. Senadyan kaya ngopo jroning ati ora bakal tega. Yen pinuju aku ketemu karo sliramu tak rewangi nelongso ning sliramu kok ora rumangsa. Anggunge anulat gongso kanthi laras slendro padha songo sajake pamer kidungan terbe pamrih golek kawigaten andudut ambegan gedhe mertandani kagugah atine linambaran tresno asih kepi-kepi marang kutut putih kutut putih amranane ndahane aku bisa duweni kutut putih kebak cahya siang ratri mong tak lelo-lelo kutut putih kembang netra tak ombeni tirtane asmara kurunganmu sarwa rukmi kutut putih aku pengen nyawiji kutut putih amranane ndahane aku bisa duweni kutut putih kebak cahya siang ratri mong tak lelo-lelo kutut putih kembang netra tak ombeni tirtane asmara kurunganmu sarwa rukmi kutut putih aku pengen nyawiji. Kebak ing panggoda mula ayo sing eling lan waspada limang wektu padha lakonono aja milik karo bojone tangga aku mbiyen tukang mabuk, tukang judi, maling rondo, wis tau tak lakoni. Alhamdulillah, saiki wis mari, kula tobat, lajeng terus belajar ngaji. Walimo ayo padha singkirono madat madon mabuk judi lamar jaya jaman akhir sajake wis tondo-tondo gunung cukruk segara amber golek nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik lan ala ketara duh Gusti sudanen dosaku niki kula tobat lajeng terus belajar ngaji asik asik asik. pancen kebak ing panggoda. Mula ayo sing eling las waspada, limang wektu padha lakonono, aja milih karo bojone tangga. Kula biyen tukang mabuk, tukang judi, maling rondo wis tau tak lakoni. Alhamdulillah saiki wis mari, kula tobat ajeng terus belajar ngaji. Molimo ayo padha singkirono, madat madon mabuk judi lah merjaya. Zaman akhir sajake wis tondo-tondo, gunung cukruk segara amber golek nyawa. Kula sumpah boten badhe tindak murka, becek ketitik lan Allah ketara. Alhamdulillah. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi jumeneng. Nuwun sewu kula minangka seselipun Pak Wanto saking Perbin Batangan. Sembah nuwun. Wong urip pancen kebak ing panggoda. Mula ayo sing eling lan waspada, limang wektu padha lakonono, aja milih karo bojone tangga. Kula biyen tukang mabuk, tukang judi, maling rondo wis tau dilakoni. Alhamdulillah saiki wis mari, kula tobat ajeng terus belajar ngaji. Molimo Zaman akhir sajake wis tondo-tondo, gunung cukruk segara amir golek nyawa. Kula sumpah boten badhe Penak jaman aku to timbang jaman dheweke. Mula wong tresno aja dianggep sepele. Jaman aku mbiyen arep mangan ora bingung. Jaman biyen gaweanmu mabuk minum. Kowe crita ngelone urip rekoso. Bojomu saiki ora mikir keluarga. Penak karo aku to timbang karo dheweke. Kowe kurang trimo gandeng priya seje. Penak jaman aku to timbang jaman dheweke. Mula wong tresno aja dianggep sepele. Jaman aku mbiyen arep mangan ora bingung. Jaman biyen nggen-anggenmu gelang kalung. Kowe crita ngelohne urip rekoso. Bojomu saiki ora mikir